Aku sing tua sing akeh lupute ya. Apane aku tak lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Mungkin harus sing aku ya. Kok malah lagi bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Siput ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku udah pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini, sumpung di sini. Hei! Bapak Jen. Gak asik. Iya. Wes, salih bapake wes sungkem. Wes. Loh kok gak dicium? Lho kok Ware sing nyung tangan iki. Nah. Iwang Suksmana mangadilinuwih Iwang Suksmana mangadilinuwih payungana marang panjenenganing sun sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Duh Koko Prabu, saksampunipun asat punang riwe kang sarta lenggah kanthi satata kepareng kula ingkang rayi cumadong katerangan awit boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu kekalih Koko Prabu Kresna dalah Koko Prabu Baladewa. Perkawis menapa Yayi? Sumangga kula aturi paring dawuh Prabu Kresna lan Pandhawa menika ibarate kreta jaran sakusire. Kreta jarane Pandhawa kusire Ratu Dwaramati ingkang kanthi mekaten menawi wonten ruwet renteng ingkang dipun sandang kalian kadang para Pandhawa sampun sakmajipipun kula nderek hangu dari reruwet hamadangaken pepeteng. Sumangga kula aturi ambabar pangandikan Yayi ingkang raka ing Mandura nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun Yayi Aji Puntadewa. Koko Prabu, saksampunipun para Pandhawa kasembadan mbabati Wanamarta satemah para Pandhawa kasembadan adeg praja ingkang winastan negari Ngamarta utawi negari Ngendraprasta, kula kaliyan kadang para Pandhawa sanesipun anggadhahi niat anggadhahi karekat kepengin ngunjukaken rasa syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih, la lajeng liripun kados pundi Yayi? Duh Koko Prabu, Sabta Ari Kawuri kula nampi wangsit ingkang dumeling ing karna wangsit kala wau saking pukulun Bathara Indra. Inggih awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi Wanamarta menika ingkang sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton ingkang endah lan edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning negara Ngendraprasta menika para Pandhawa dipun keparengaken ngawontenaken adicara upacara syukur kanthi srana para Pandhawa kinen ngawontenaken upacara syukur ingkang sinebat sesaji Raja Suya. Duh Koko Prabu,
sabantuk wahyune ngalah kiya tumelah mangolah ngelmu bangkit mikat areh mangukut kukutaning jiwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas ora ning atunggil sesaji Raja Suya lakar kados mekaten Dunjeng Koko Prabu ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau ingkang rayi kinen nyadong dawuh dhateng paduka Koko Prabu ing Dwarawati pramila duh Koko Prabu kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Raja Suya kala wau ingkang rayi ing ngamarta kula pun Puntadewa arsa cumadong dawuh Dunjeng Koko Prabu mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi Punta sak pendawane ingkang kepengin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau pranyata punika gegayuhan ingkang sae pranyata menika gegayuhan ingkang luhur lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya kala wau cacahipun wonten 3 syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing Ngamarta dalasan para Pandhawa setunggal kedah dipun rawuhi Brahmana utawi pandhita cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane punika syarat ingkang angka setunggal lah dungkep syarat ingkang angka 2 kedah dipun rawuhi ratu cacah 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang mawi boten sarana kepeksa. Lah dungkap syarat ingkang pungkasan angka 3 Yayi kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani jengandika Yayi Prabu Puntadewa sak pandhawane saged kasembadan anggenipun ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau Yayi. Untap utamaning katong denira karatating budaya denira karatating budaya hangin nak ityasing tasih mangkyo darajating praja kawuryan musunyarore
Rorah pangrehing ukara karana tanpa palupi hasilar silastuti Koko Prabu Ndaramati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten dawuh Yayi syarat angka 3 kala wau kedah mawi tumbal utawi pangorbanan wujudipun Ratu Angkara Murka lakar kasinggihan. Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi ratu ingkang dados sukertaning bawana. Lajeng sinten Nalendra Angkara Murka ingkang dados sukertaning jagat kala wau Dunjeng Koko Prabu. Yayi, Ratu Angkara Murka ingkang dados sukertaning jagat boten wonten sanes kejawi ratu ing negari Giri Bajra. Jejulukipun Prabu Jarasandha. Duh Koko Prabu, lajeng menapa dosa ingkang sarta kalepatanipun Prabu Jarasandha kok ngantos sinebut ratu ingkang dados sukertaning jagat lan kedah dipun pejahi Dunjeng Koko Prabu. Yayi, kula aturi radi majeng anggenipun lenggah badhe kula critani, badhe kula dongengi sejarahipun laire si Jarasandha Ratu Angkara Murka ingkang pranyata Jarasandha kala wau dados kliliping para satriya tanah Jawa. Kados mekaten sejarahe laire si Jarasandha ngantos saged sinebut Ratu Angkara Murka, Ratu Sukertaning Bawana. Kados mekaten larah-larahe laire Jarasandha Yayi. Tan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Saking sewakar pembanari
rembulan ndelik ana gundukaning mega ingkang wasirna putihe. Katingal peteng dedet lelimengan madyaning Wanagung. Parandene ana titah ingkang manjing ana telenging wana. Mahas ing asamun semedi maladi hening. Haneng nggih punika ta warnane Nalendra ing negara Magadha Sang Nata Prabu Bryudrata. Ana wong sungkawa jroning penggalih. Sungkawaning penggalih labet usak wetawis dangu. Denira Anggarwa Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati. Parandene dereng kepareng pinaringan momongan. Pramila ing cipta meminta mringsi ing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah. Kedadak sakala ing mangke ana cahya manter sak sada lanang tumurun wonten madyaning wana. Tatana sanes nenggih jawata ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sangkaneka putra Gyahan jogaraken ingkang nedheng Hamaratapa. Bryudrata. Uku sing tuba kumelun kening gentiasa ngapeke kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyati praginjang pak wong buk bolong kali codenge taniline aja kaget yo ngger. Kula ingkang tumedhak mring Madyapada mrepeki ungganing Bryudrata kang nedheng tapa brata. Waduh pukulun andadosaken kejot raosing manah keparengaken kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Hyang Adi Pukulun sang Kaneka putra. Ya wis ulun tampa gawe bombonging tias ulun. Duh Pukulun mesti kemawon paduka Pukulun boten kekilapan anggen paduka mrepeki dumateng jasad kula. Bryudrata ulun wis mangerteni apa ta sing dadi gembolaning rasane Bryudrata. Anggonmu nandhang susah awet wis sawetara suwe anggonmu bebrayan, anggonmu omah-omah kelawan bojomu sakloron ya kuwi Retnadi dalah Retnadati. Ewadene engga seprene durung pinaringan momongan. Kuwi kang andadekake jeneng kita Bryudrata manjing sajroning alas anglakoni tarak brata.
Nuwun inggih Dupu Kulun. Briyudrata wonten dawuh. Saka wantring tapa bratamu. Yuwang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kulup Briyudrata mangertiya. Jeneng kita dina iki pinaringan wujute dedaharaning para dewa. Dedaharaning para dewa ingkang winastan pelemper tangga jiwa. An samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu sinimpen telenging kalbu pambukaning warana pelemper tangga jiwa pancen kapara nyata lalajeng gandeng cenengipun menapa pelemper tangga jiwa kala wau kaliyan kula ingkang dereng gadah momongan. Briyudrata, pelemper tangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana negaramu Giri Bajra. Sakwuse mangkono garwa kita sakloron kinendahar wujute pelemper tangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkono muga-muga apa kang dadi sedyamu bakale kasembadan garwamu kekarone bakale garbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Mara gage tampanana wujute pelemper tangga jiwa. Aja suwe-suwe anggon malah dening baliya ana negaramu negara Magadha. Mangestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit Dupu Pukulun Bathara Narada. Iku saknyatane kunjang serenginanku putra pengeluri
Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek Sekar kadung ko ngas gandanya maweh raras renaning driya prasasat kadi dene angentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun samangke sampun katingal kondur wonten ing negari Magoda batobat kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjo sinuwun iya garwanipun kakang wong ayu sakarone wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuku tampanana garwaku sakloron kula pundi dadosa jecimat paripih kula pundi andayanana kasantosan do sinuwun kados pundi sinuwun anggen paduka nilar negari menapa sampun angsal damel mahas ing asepi meminta mring kamurahaning Jawata wis yayi wis antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikane pun kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuhe Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujute pelem ingkang ingaranan pelem pertangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garwaku sekarone Retnadi lan Retnadati ya kanthi lantaran pelem pertangga jiwa iki bisa dadi pancatan Prabu Briyudrata antuk nugraning Bathara wujute momongan Retnadi lan kowe Retnadati Adya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarapan mring pra abdi menawi mekaten
Sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau sinuwun. Tobat. Ampun kados mekaten lho Kakang Mbok. Kula nggih kepengin anggadhahi turun saking Prabu Bryudrata. Nyayi, si Adi kuwi bojo enom. Si Adi kuwi bojo enom kudune ngalah karo bojo tuwek. Supaya si Adi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh. Kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ya Yayi. Ampun mekaten lho Kakang Mbok. Menawi mekaten naminipun menang-menangan. Punika tegesipun boten adil. Ora aku wae sing mangan wujude pelemper tangga jiwa. Aku kepengin duwe turun kula kemawon. Aku wae kowe sing enom ngalah wis mbok wek karo mbok nom aja do tukaran. Kula kemawon do sinuwun. Kula kemawon sinuwun. Kula kemawon kula. Abang biru lampune disko. Awak guru mikir bojo loro. Sing enom jaluk disayang, sing tuwa wegah ditinggal. Andum tresno Mas, uga andum wektu. Telung dina mulih rono, telung dina mulih rene. Sing sedina kanggo wong liya. Apa ya ngene iki ya repote duwe bojo loro apa ya ngene iki. Wis. Aja padha rebutan, aja padha regejekan. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani. Mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone. Yen wis kok paro pelemawe nggaldaharen. Yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine. Tak kira iki mengko bakal luwih prayoga nini. Menawi mekaten do sinuwun kadereng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa. Tobat. Kula tawuri maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampanana wujude pelemper tangga jiwa iki nini. Dosa dyaning sun Gusti welas dase kasose. Maragya para asmara rangu-rangu gonang arang ya paringa usada.
ingkang cinarita pelem pertangga jiwa ingkang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dinggo rebutan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis ora umum pokoke nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sapisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra papat lima enem pitu wis ngancik wahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba ucap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kalih mung wujud separo-separo. Oh. Sinuwun simat pepunden kula donya prapting delahan ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana batobat sinuwun teka kadah kados mekaten lelampahanipun kenging menapa lairipun jabang bayi boten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung sepale-sepale sinuwun. Wah, dewa kula nyuwun pangayoman teka kedah kados mekaten lelampahan ingkang kedah kula sandang lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Briyudrata ing atase aku iki Nalendra Gung Binetara ning nyatane panjenenganing sun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Oh, Yayi. Yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh. Kawanguran dening para kawula ing negara Magadha. Ora wuru ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa. Batobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane anakku, kahanane atmajaku, mundhak bebanger asmane Prabu Briyudrata kene. Kene anakmu tak buwange ana sajroning alas. Duh sinuwun. Menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlasna ya Yayi atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendrane-pun Kakang Batobat nanging menika putra paduka lho sinuwun ora sah kakehan gunem kang tanpa guna mara gage wenehno aku tak buange ana alas. Ora sudi aku duweni anak kang kahanane kaya mangkono. Tak buang ana tengah alas supaya tetep arum sing dadi asmane Ratu Magadha Yayi.
Wah, dewa, dewa. Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Wanadri. Ing samudra miyang Wanadri jurang jarana rasilup. Anakku, anakku. Senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejatine atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas nanging iki mujudake siji-sijining cara supaya ora kawanguran dening kawula sak negara Magadha. Ya yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu. Mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Biyuh. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Aku Nyai Jara kang mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu ana wujuding getih, tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuang ana tengah alas. Kamangka bayi iki wujude mung separo-separo. Biyu manungsa. Kok tega banget kowe buang karo bayimu? Kok kowe tega banget buang karo anakmu ora sumbut karo gawemu? Yo manungsa. Bareng bayi wis lair. Bayi ora salah, bayi ora luput. Kok buang sanggon-nggon? Ya, bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo, kowe bakal tak paringi tetenger. Joko slewah jabang bayi. Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara ingkang bakal ngrumat kowe. Kowe uga bakal tak paringi tambahan jeneng ya kuwi Jara Sanda. Amarga ngempek eom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti karepmu cah bagus. Lambemu wiwit mau jer klomat klamet merga kowe wiwit lair ora nyecep susune ibumu. Yo aku arep nyusoni kok ya wis ora metu. Sepurane ya cah bagus, sepurane ya nang bocah sikit bocah jentara. Aku kepengin dina iki kowe bisa dadi manungsa sing lumrah. Manungsa sing utuh.
kowe bakal tak dusi nganggo banyu gege. Tak dusi nganggo banyu gege supaya age enggal gede. Sinartan aku nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra. Supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya Nang. Banyu keke nuwuhaken ing bebayu kasiram jabang bayi apresepti lan kalaku sakti lahir uga batin kancare sang jara
Awas. Hi, hai, hi, oh, hi, oh. Awas. Pangsa pal kapal selo kagiat kanggo kang jaga Wih, latalah ya. Biung ana apa ngger Jara Sandha? Miturut kandhane Biung, Jara Sandha iki mung anakmu pupon, mung anakmu angkat. Lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa? Blakakno Biung. Jara Sandha, piye? Mangerti yo. Kowe kuwi sejatine dudu putraku. Nanging kowe kuwi putrane Nalendra ing Magadha, Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata. Iya. Loh, yen ngono aku iki sejatine anak ratu. Iya, kowe kuwi putra Nalendra, Jara Sandha. Ewadene ibumu cacah loro. Ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancene aku kuwi anak ratu, kenang apa aku kok ora mapan ana kraton. Malah mapan ana ing tengahing alas. Amarga biyen lairmu ora wujud manungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Lairmu mung wujud separo-separo. Satemah isin atine Prabu Briyudrata, isin kalamun duweni anak sing mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengahing alas kene. Ing pengajap kowe bisa tumekaning pati. Nanging Gusti sing ngayomi karo kowe Jara Sandha. Gusti sing ngayomi kowe. Lumantar uluring tanganku, bayi tak rumpaka satemah dewasa, ya dadi kowe kuwi Jara Sandha. Weh latiala. Oh. Wah. Wah. Pratama tabler kinetap duka yayasinepi. Jojobang mawinga-winga wengis. Ing biangsat elek. Ora pantes urip sing jenenge Briyudrata. Ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan. Mentala marang nasibing anak. Lakon tak poteng-poteng biatange setan alas. Jara Sandha, piye Biung? Kowe tak jarwani. Yen kowe dina iki arep males,
Kowe arep mateni Briyudrata bapakmu sing sejati. Yo. Briyudrata tak pateni dina iki. Aku ora trima. Ing ngatasé aku kuwi sejatine anake nanging lah kok malah dibuang ana tengahing alas. Yo. Yen pancen kowe arep mateni bapakmu kang sejati ya ki Briyudrata patenana. Kalamun bapakmu wis mati, kowe dadiya ratu, dadiya Nalendra ana ing negarane bapakmu ya kuwi negara Magadha. Yen kowe wis kasembadan dadi ratu, walian keblate wong sak negara Magadha. Sing maune ya kuwi nyembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Dadi nyembah marang Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra sing dadi sesembahanku, sesembahane Nyai Jara. Ngono Biyung, ya pancen kaya mangkono. Lamun kowe wis dadi ratu, mapan ana ing negara Magadha. Lan kowe wis bisa ya kuwi nyembah marang Bathara Kala sak para kawulamu kabeh. Kowe enggalo ngenekake wujute upacara syukur kang sinebut sesaji ludra. Sesaji ludra. Iya. Ya kuwi kanthi tumbal. Kanthi tumbal nyembelih ndase ratu cacah 100 negara. Nyembelih ratu cacahe 100 negara. Pancen bener. Kanggo apa, Biyung? Ya kuwi kanggo nglanggengake supaya anggonmu dadi ratu mapan negara Magadha, supaya kuncara kang sarta langgeng Jarasandha. Ya, bakal tak estokake. Bakal tak estokake. Ndase ratu 100 negara kang wis kasembadan mbok beleh iki mengko konjokno marang ratu sesembahanmu lan sesembahane negara Magadha, ya kuwi Bathara Kala nang. Astagfir dawuh Biyung, ak budal negara Magadha, ak patenane Briyudrata. Biar kowe Briyudrata. Briyudrata. Hei. Ngendhek sing dadi lakuku sapa kowe? Aku Warangka pepatih ana negara Magadha. Jenengku Patih Reksa Praja. Patih Reksa Praja, pancen bener. Dampyak-dampyak ninggal marang tata krama sapa kowe? Aku Prabu Jarasandha. Apa sediamu tumuju marang negara Magadha kene? Aku bakal mateni Ratu Magadha. Ya kuwi si Briyudrata. Ratu sing ora duweni jiwa kamanungsan. Kowe lah dalah edan-edanan. Wis sak wajibe patih kaya aku iki ngreksa marang kawibawaning ratu. Kowe wani karo aku, ora gelem sumingkir tekan kene kelakon. Tak ilangi nyawamu Jarasandha. Etian. Hei. Ayo, antomo, hey, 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 ya, hey,
sapa iki? Yaksa Dara rupane sedeng nalendra. Yaksa alalaku kang malawalya ingkang iki sapa iki? Wanuh-wani ngrusak marang katentremaning negara Magadha. Jenengku Jarasandha. Mestine kowe ora lali. Mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuang jejabang bayi kang wujute mung separo-separo. Anak sing mbok buang saiki wis dewasa. Jenenge Jarasandha. Ya aku iki, ayo arep apa kowe? Oh. Wah. Anakku. Oh, anakku wong bagus. Anakku bocah sigit. Pun Rama nyuwun aksama ya nggir. Pun Rama banget ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti awit anakku wis dewasa, kepara, gagah, prakosa, prawiring yuda, sentosa dada baumu. Pun Rama wis ora rumangsa. Pun Rama wis rumangsa ora pantes dadi ratu. Ngendhaleni kendho kencenging negara. Awit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora bisa. Mula kanggo srana panebusing dosaku, aku bakal lumengser saka negaraku Magadha. Tumuli kowe ndak wisuda dadi ratu mapan ana Magadha kene, Jarasandha. Piye? Piye? Aku mbok kon dadi ratu iya. Ora susah ndadak kok perintah calone ratu ana negara Magadha kuwi ya aku iki. Nanging aku gelem dadi ratu ana negaramu negara Magadha. Aku gelem dadi ratu ana Magadha yen mbok wenehi pisungsum. Yen mbok wenehi pisungsum gumlundunging diasmu Priyutrata. Ayo. Yo. Mati we. Ye. Ah. Ye. Ah. Oh, biar. Ye. Wah.